Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana channelku Tony Bocah Sumur Besar. Oke lho iki ceritane arep Prabuan segara iki pengen delok wong ngayum jaring iki. Wis lemar iki keseruanku. Iki ono lagi ngayum jaring. Iki perahu-perahune kaoning miyang iki. Iki perjalanan mana iki. Iki aku langsung diceluk misananku kon narik. Iki dikon narik genset nek misananku iki. Iki narik bareng-bareng. Oh iki tarik bareng-bareng dek makan iki ya pisan pindho gak makano. Oh iki ngakakno jensete gak makano. Iki rame-rame iki ngakakno jensete. Oh iki jaring-jaringe jaring tongkol iki sedek kurune ayum iki ngakakno genset dhisik. Oh iki gensete wis makan langsung wis iki perjalanan iki perahu-perahune. Oh iki perahu-perahune iki kaning miyang iki soalé opoe gak ono iki perjalanan iki. Oh iki perahu-perahune kaning miyang iki kancaku iki lagi dandane mesin gawe kapal iki jalan maneh. Oh iki segara iki ana mancing sitok tak takoki lagi tas teko. Oh iki lagi iki perahu cilik-cilik ngono wong lagi nangkap jaring, nangkap iwak. Oh iki lagi nokno jaring. Oh lagi muket jaring iki. Oh iki perahu-perahune. Oh iki lagi ngayumi. Oh lagi ngayumi jaring. Oh iki wae doa ibu iki. Oh iki jaring-jaringe lagi diayumi. Oh iki karo juragane. Oh karo juragane karo tanggone iki lagi ngayumi. Oh iki lagi nokno mesine dandane mesin kapale iki jaring-jaringe. Oh iki sing diayumi iki lagi kerengkesi kapal iki, kapal gawe ngayupi. Oh iki karo kancaku ngayumi.
Lho iki jeneng Ayumi kurang mari. Iki langsung iki lagi ate ngabu iki. Iki lagi ate ngapu. Para-paraune iki weke do ibu. Ini Ayumi lagi tas iki. Lho iki lagi di Ayumi lagi tas. Oh iki kasanane pelabuhan. Oh kendaraan luar. Cak ngombe apa cak? Kemunggah. Kangkal lagi Pak Peroni. Lho iki ate iki ana ate damar iki. Lampune akan oh iki perahu-perahu nih. Oh iki perahu-perahu nih weke kata kairi iki perahu-perahu nih. Ka ning miyang saiki. Tuh kancaku lagi ngomong anak putune. Iki lagi ati perjalanan di desa Kranji saiki, mampir di Kranji sik delok wong lagi ngayum. Iki lagi siap-siap kerenggas-renggas kapale. Iki karo perjalananmu nek Kranji. Iki lagi ate nek Kranji dhisik. Oh iki. Jalan-jalan bersama teman sangat menyenangkan, hilangkan keluh kesah seharian. Kita harus selalu bersama. Iki wis sampai tutuk desa Kranji. Iki lagi di toto dhisik langsung di Ayumi. Iki jareng belum-belune. Iki kapal-kapal Kranji. Tuh iki bareng lagi ndi rapikno sik ndolek ing bedan iki langsung di Ayumi. Iki iki ana wong lagi ngayumi. Iki langsung perjalanan mulai. Iki berjalan mulai. Iki ana kapal lagi ndek dandani kapale. Iki kapal dandani dhisik karo berjalan. Iki kan langsung berjalan mulai. Iki perjalanan mulai.
Oke lho iki wis sampai omah. Iku keseranku jalan-jalane Prabuan. Wis tak elingno aja lali like, subscribe channel aku Tony Bocah Sumber Besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.